Wifampun lenggarian, Mbak. Nggih, Mas. Sing mirsani tasih kata Mbak Umi. Tesih kata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inaoso awane yo mandan adem. Nggih. Mandan adem. Ngaring ereng-erenging gunung iki ngalor sithik wis manjat lho, Mbak. Manjat napa, Mas? Manjat gunung. Oh. Niki ngaler manjat manjat. Oh, nggih. Giri Purno. Oh, berarti mriki gunung, Mas. Gunung riku nginggil gunung. Oh, nggih nggih. Nggih. Nek mriki kecamatannya Karanganyar niku dhuwur nggih Karanganyar. Nggih. Nggih, Mbak. Sing mirsani nggih teng YouTube nggih kathah lho, Mbak. Bareng jenengan niku bergabung dengan Sekar Buana niku sing mirsani teng streaming dadi penontonnya tambah terus kok, Mbak. Napa nggih, Mas? Estu niki lho, Mbak. Sakniki pinten? Saniki ada 3.600 nonton. Wah, jan super power, Mbok. Nggih. Nggih. Nah, cara nune genah bintang sih ya. Bintang bintang Mustikaning Waranggana. Wau enten sing nyuwun, Mbak. Napa? Sri Huning. Sri Huning. Tunggal Sri Huning, terus Meh Rakina. Ning kula nyuwun Sri Huning nggih, Mbak. Nggih. Niki kula kintukaken kagem Bapak RT Yanto. Pak RT wau sing lenggat niku teng ajeng niku lho. Oh, nggih. Tanggen pondok jenengan lengarani pondok. Pondokan. Pondokan nggih. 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 Nek mriki ngaranine napa? Nang kene ngarane ya nggon dandan. Oh, transit. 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 Iya nak transit itu hotel ya. Apa iya? Ya mbok kae artis-artisnya transitnya di hotel mana iku jarku. Ya meh pada ya, Mbak. Berarti ngger Sarawetan pondokan ya, Mbak. Nggih, pondokan. Oh, nggih nek cara ngriki transit, Mbak. Nggih. Transitnya teng pundi Pak panitia? Oh, teng mriku, Mbak. Ono. Nggih, makane kok kula ya bentang pondokane ten pundi, Pak? Ngono ki ra mudeng. Pondokan takon nang kene pondokane nang tidok nang ngaring Kauman. Iya, kene ana pondokan kene lho, Mbak. Kauman Karanganyar. Pondok pesantren. Oh, pondok pesantren. Nggih, Mbak, pondok pesantren mriki caket kok. Alun-alun. Wau jenengan anu liwat ngriki liwati alun-alun Karanganyar napa mboten? Tindak ngriki. Ora ya? Liwati lapangan. Ing lewati. Lah niku alun-alun Karanganyar niku. Oh, nggih. Nek teng ngriki nggih enten alun-alun nggih, Mbak. Napa? Alun-alun. Wonten ten Solo enten. Solo enten. Pundi-pundi wonten, Ponorogo nggih Nggih. wonten. Sri Uning, Mbak. Nggih. Mangga, Mbak, dibawani, Mbak. Sri Uning. Mustika Tuban. Putri Kangsu Lestieng Warani Sri Huning Mustika Tuban Putri Kanjeng Suralawe Tuk Branggong Bajana Bebela wirat maya tan wurung Sri Huning gugur
mongko musti kaning bangsa. Nah, niki Pak RT Yanto turun ajeng minggah panggung lho, Mbak. Napa nggih? Nggih, Mbak. Ajeng nembang napa? Badhe minggah wonten pepanggungan dituku badhe nyekar napa badhe nyawer kula niku Nggih, mboten lah ngerti. pundi piyayine Mas? Diaturi minggah napa pripun? Mangga Pak RT, Pak Yanto. Monggo, Pak. Ngriki Pak Yanto sinambung langgamipun Sriuning Mustika Tuban. Mangga Mbak Umi Hafifah yuk. Srihuning mustika tuban labet tresna wit sabaya bali marang Raden Wiratmaya kangmus prasaja anandur brakti Srihuning tatan grahita kangri nasa kadanging pribadi Wiratmaya putrane Rasira Kote ketaman asma ro yuk. Katresnane Wiratmaya dinamitining raras senadyan wekasan sira Yuk.
sampun dipun aturaken Mbak Umi. Nggih. Niki Pak RT Yanto sios minggah wonten panggungan napa mboten Pak RT? Monggo, Pak. Nawi sios, monggo. Sak niki mawon teng pundi Pak RT? Ten ngajeng mriku le, Mas. Teng pundi, Mbak? Niki. Niki. Monggo, Pak. Ampun negari Mbak. Ngono ngarep-arep jenengan. Mangga ramane Ramayanto dan niki Pak RT Mbak. Nggih, Pak Nggih. RT. Ing lantaraken kula saged sowan yo Mbak. Oh, nggih. Nggih sing ngeteraken panitia niki lho. Nggih. Indak teng Buk kula. Sugeng enjing, Pak. Sugeng enjing. Lho, Mas sampean ki yo nganu wae. Pripun sih? Kon ngapa sih ya, Lang? Langge mangga ramane mbok pilih ajeng nyumbang lagu napa paring berkah sanesipun ki monggo. Nah, jangan luar biasa pokoke Ramayanto lah. Aku njaluk lagu bae lah. Mangga lagune napa ramane? Apa wek lagune wek? Tali janjine. Dina Minggu. Dina Minggu sing tak tunggu. Jere kawur karo kadus arep pada munggah. Nah, mriki Nggih, Pak Kaum kali Pak Kadus nggih. Mriki Pak Kawur kali Pak Kadus sami minggah. Monggo Pak Kaur, Pak Kadus. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Nggih. Oh, mboten kersa, Mas. Mboten Oh, kersa. boten kersa. Oh, nggih. Ya monggo Pak RT terus pundi Pak RT? Nggih, pripun, Pak? Langgam ngimpi, nggih. Oh, langgam ngimpi nggih. Slendro napa pelok Mbak Umi? Slendro, Mas, slendro. Mawon nggih, monggo. Langgam ngimpi sareng Pak RT Suyanto. Nah, Langsung mawon. Buka saking, ngimpi buka celuk saged. buka celuk. Nggih, monggo buka celuk mawon. Sripat sripit Ya. lambeane mbrak kesimpit Lelo, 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 lelo. dasar ayu tasik kedir lambit sedet sikset besus anak ibu sono dasar ayu tasik kanyo tangguh jiwa Iyo, iyo, hao. ndak caketi aduh mesem sepet madu nora sronto tak gandeng mah lagu moyo Iya. Boeing dia ora munggah Boeing Mangke niki nyuwun rondo gempling. Pak Boeing. Nah,
Katon bunga kenyok kang pindohap sari kabeh mangu amung Monggo Pak RT. Iya. Sripat sripit lambeane mragep simping akeluwer miragane anglam-lambi sedet sikset besus angat dibu sono dasar ayu tasih kenyok tangku jiwa caketi aduh mesem sepet madu noras rontok tak gandeng malaku katon bunga kenyok kang pindohap sari kuciwane kabeh mau amung ngimpi Luar Langgam biasa. ngimpi luar biasa. Pak Yanto niki juragan kuda lumping lho, Mbak. Oh nggih. Bos besar kuda lumping Jati Birowo. Oh, lah nggih makane kok Nggih. swantene nggih saya sanget. Ngersakaken lagu napa malih Pak Yanto? Napa, Pak? Oh nggih. Ninggal katresnan. Oh nggih. Piyambak, kula piyambak. Lah niki enten bintang tamune nggih, Pak. Oh iya karo bintang tamune. Nah, niki nggih ditanya. Nanti kancane Mbak sing Umi. jere Kanaring Ponorogo Nggih. ayu temen. Sing teng saking Ponorogo sing niku, Pak. Hah? Sing saking Ponorogo sing niki. Oh, gue. Lah nggih niku sing diarep-arep teng jenengan Pak Yanto. Oke. Ki Mbak Umine ki Ya ye. Mbak Umi niku aduh. Oh, aku mulai. Ujarku, Coy Mbak. ujarku kan Ponorogo bintang tamu kambingnya beda. Aku mulai. Muli ke Pak. Aja Mbak Aja ki mau Muncul. disawer dhisik teng Kanaring. Aduh Pak tadi Ketua keliru. Panitia. Pak Ketua, monggo aja minggat nang mboten. Nah niki sing saking Ponorogo niki sing niki Pak. Ben aku Nah. pokoknya arep mulai ora disawer. Disawer Aduh, niki. sawer-sawer Mbak Anu Umi. niki ken Nggih, lali kan saking Mbak Umi. nggih. Ampun mutung Dedek Umi. Mau aku mulai. Ramdan Atasindan. Aku mulai pokoknya aku sama aku ndak Kayak sawer. aku ndak dianggap kok neng ngene kok. Dianggap lah tenang bae tak anggap nang nyong ya kenal lah. Pak, Weh, ora kepengin sampean Mbak Umi, weh ora uman. Aduh. nah. Ya.
Niki sing saking Ponorogo, Pak Makasih, Yanto. Pak. Wah. Weh, ngantel bok Sedoyo didungi. to, Tepuk tangan untuk Pak Yanto. Niku sing nomboki tanggapan bengi iki niki Pak Yanto lho, Mbak. Oh nggih. Nggih. Wah. Estu kok. Lah Kok terus nate nanggap se-RT tahun wingi. Oh nggih. Nggih, teng daleme Pak Yanto. Tahun wingi ya jensete ambrol. Oh. Iya. Nek kaki Yanto. Harus sing bayar aku sapa, Mas? Hah? Sing bayar aku. Iya, Mbuh. Loh. Waduh. Ya primben kuwe Lah ya. tak Yanto sing bayar jenengan. Nggih. Terus aku. Waduh. Wah. Lah sing perintah sih siapa? Iya ya. Apa Ramdan bae, bayar Ramdan? Oh ya Ramdan ya wis. Iya Dam. Engko ya. Ya. Tanggung jawab dan tenang bae tak bayare, Mbak, tenang bae lah. Ya. Wis aja kuwatir. Tiket tak bayar naneh, kira regane tiket. Waduh ngeri tenan dalange. Wah, super power. Super. Niki ada enten sing WA ugi lho. Bapak Kades Jatiluhur. Pripun? Wilujeng dalu nyuwun lagu Podang Kuning sing bawa nggih Ratu Podang Kuning Mbak Umi Hafifah. Oh nggih. Kene sak derenge niki kali Mbak niki Mbak Umi Hafifah sing saking anu niki alang-alang Mbak. Kok alang-alang Mbak? Nek niki kan alamatnya alang-alang Mbak niki asmane Mbak Dila. Oh. Kan niki darane Umi Hafifah, darane sing kuning ya. Lah Lah nggih. iya. Tapi pancen mirip ya Mbak, adanya pancen mirip. Takoni Mbak Umi. Oh iya, kenalan sik sama Nah, kenalan sik to ya. Iki aku Umi. Aku ndredeg lho, Mbak. Nyapa? Ndak usah Aduh. ndredeg. Nyapa ndredeg? Ndredeg kaya lagi diapain sih? Ndak usah ndredeg. Ora usah ndredeg. Iya. Ben aku sendalan. Wis Wah. tak andani ya, sampean wis ndak usah ndredeg, ndak. Ora usah ndredeg. Heeh. Aja kuwatir. Iki ra apa-apa yogane ra nyokot, Ora. sikile ra nyokot kok. Aman. Galange genaeman sih. Oh, dalange ya ora nyokot. Wis santai Wah. bae, Mbak. Niki Mbak Dila saking pundi, Mbak, jenengan? Sidomulyo. Aslinya Sidomulyo. Iya. Oh iya. Kelas berapa? Sama Mbak Dita. Lah Mbak Kelas Dita ya 9. kelas piro aku ya ora Kelas ngerti. 9, kelas Oh, 9. kelas 9. Mas, sampeyan ki aja HP nana. Osit ana sing WA Pak Jatiluhur kok. Nun pangapunten. Oh nggih, siap. Nggih. Nah, kelasnya umurane pada karo adikku. Oh, berarti ki sak adimu ya, pernah Lah iki iya. adikmu. Iya, terus sampean si umur pira? Aku 22. 22, aku 21. Tuh, Aduh, berarti 1 dan 2. tapi dan aku kamu. seneng, aku penakluk brondong, Mas. Hah? Penakluk brondong? Ora. Penakluk blujang iki, Pak. Waduh, aku mau don ditaklukin. Ora. Guyon ya, Mbak? Iya, guyon, Nah, Mas. ninggal katresnan sarengan Ya. Dek Dila dan Mbak Umi Hafifah. Oke. Tak
katresnan. Mbak Dila. Sampun dipun pinangkani nyan. Loh kok duduk, aja duduk sih. Nanti jangan duduk dulu, Jangan Dek. duduk dulu, tak ada. Niki enten sing pripun Mbak Umi? Bintang tamu ki BT. BT artinya bekerja terus. Wah, bener. Sampeyan aja lungguh sik. Aja lungguh sik, wong bete iki ya ora kena lungguh. Nah iya, BT ki bekerja terus. Nah, kelas pinten sini ki Mbak Dila? Mbak Dila kelas Oh, pinten Mbak sih? Dila. Kelas 9. Kelas 9 ya, berarti udah masuk tadi ya? Nggih. Oh, nggih. Betul sekali. Nggih niki enten sing nyuwun podang kuning. Bawane paruan kali Mbak Umi nggih. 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 Nggih, nang bae asal karo Mbak Umi beres. Beres ya asal karo Mbak Umi ya. Ya. Apa iki? Iya. Podang kuning. Oh iya. Iya. Bawa ke request dari Pak Tarman Kades Jatiluhur, Mbak. Nggih. Tanggal 8 Agustus ki nyong WA sampean apa ya? Piye? 8 Agustus kanggo apa ora? 8 Agustus. Heeh. Ya engko tak cek. Oh iya, yang kok tak WA. Tak tes. Ya, mangga, bawa nih, Mbak. Nadyan wujud temong taksi. Gambange? Loh, sing gambang nguyuh, Mas. Wah, sing gampang nganti kebelet nyelindret. Oh, Suling-suling tok. seling-seling. Ya, mangga. Ayo. Lagi. Aku wetalening broto. Loh, jenengan nyanyi ki yoga-yoga do kemecer lho, Mbak. Wah, apa kemelecer? Heeh, kemecer. Kemelecer Artinya siapa, Mbak? Kemecer kuwi Kepengen ngapa ini? kepengen- Terpukau. Kepengen kenal. Wah, pengen kenal Maksudnya ya. Terpukau. Ngono lho. Mbak Dila, Nggih. napa pun enten ya gasing mliriki ket mau mliriki jenengan. Jujur loh, Mbak, jujur loh. Soalnya aku mbiyen ya ngono pertama kali. Apa sampean iki Mbak Umi biyen? Biyen sampean Iya, iki. pertama kali enek. Lah sing ngempul kae. Oh, sing ngempul maning. Aduh. Eling Pak pun sepuh. Sapa jujur loh? Jujur loh, Dil. Nek enek sing apa sing ketoke mliriki sampean lo sapa kira-kira? Mboten ngerti jenenge lho, Mbak. Sing ndi ngono ae, sing ndi ngono ae. Duduk. Sing ndi? Apa? Oh, Budi ya. Oh, tak kandhani. Lah kuwi ngono pancen garangan. Sapa Budi ya, Pak? Ha Budi kena mantune sing ngegong mawi mantan predator. Wah, ya aku ke predator mulane karawitane jenenge Sekar Buaya ya gue. Ya berarti bener toh, Mas. Sekar buaya. Arep isine buaya tok, buaya kowe playboy. Tuh, sambung, Mbak. Halus manis nangsa make waswenggan golek isi bodang Mbak. Mbak Dila, Mbak Umi. Nggih. Nggih. Niki wonten serat dari Ibu Sartini bakul bakso dan mie ayam soto ayam minta lagu kijing miring dengan doa suarga langgeng dari Mbak Yune Pakyanto. Oh, nggih. Oh nggih kijing Pundi miring pianyune? niki
Ibu Sartini niki nyuwun niki. Ini juragan bakso niki, Mas. Juragan bakso. Oh, nggih. Nah, gampil mangke Nggih, dipinangkani. mungkin diaturke nggih, Mbak. Ih. Ibu. Oh, Mbak Dila. Ayo, Nduk. Ayo, Mas. bunga ing atiku. Mbak Dila, sampean ki Nggih. ndak usah wedi. Ning ngene sampean seragame beda. Beda. Berarti mesti sangune mesti beda. Wah, cangune lebih Lah banyak. iya, sangune beda. Iya, niki sing bayar niki paksa ijo lho, Mbak. Lah nggih, nek Paksa. nek Hah? aku seragame padha. Ada. Padha to. Aku Iya. ini sinden harian niki, Mbak. Ora bintang tamu sinden harian. Dan harian we lho. Beda ya larang Badila ya berarti ya. Iya. Aku mek 250. Wah, 250 tiketnya tok. Tiketnya tok 250 susah bobor nyong ya. 250 kesuk melu bagi Budi. Apa duwe efek, Kondati. Mas? Hah? Mas Budi duwe efek. Duwe apa duwe janeng ya duwe efek ya duwe. Aku jaen to, Mas. Lah aku anggere bagi orang aku kayak bagi-bagian dewek. Iya. Ya. Nyanding bisa. Nyandeng bisa dadi tombo. Mbak Dila niki putrane Paksa Ijo Juragan Tahu, Mbak. Oh. Lah nggih. Paksa Ijo Juragan Tahu niku pun ngaku putra. Ngaku anak. Oh, berarti Dila ki diaku anak wong putrane. Paksa Ijo. Nggih. Diangkat anak. Oh, Ini sebagai anak angkatnya Bapak Saijo. Pak Saijo. Saijo Juragan Tahu ya Mbak Dila ya. Nggih. Nah niku bapaknya jenengan niku. Nggih. Oh, pun nate disangoni. Sampun Ah. kathah. Kathah. Sangat. Anu, Waduh. Mbak. Nggih. Anu Pak Sawah. Pak Saijo. Pak Saijo butuh anak angkat ora? Ah, mboten. Aku bersedia. Aku bae. Apa? Oh, kowe iki ya urek. Urik siapa, Mbak? Urek curang. Oh, curang. Heeh. Lah kamu nggak usah minta anak angkat siapa-siapa. Cukup dengan aku dan semua teman-temanku. Anjay. Anjay. Ah. Aku benci pikiranku. Wah, sing ngendangi ora tau omongan ro aku kok jan elek tenan omongane, Mas. Aku sekali ngomong nambloak. Lah ya jare istri angkat jare piye, Dang? Waduh, istri angkatku. Anjay. Aja lah. Yo podangku nih buka celuk tampari kendang jaipong. Oke. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran angkolehi sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng mikarang konku goleki. Ora krasa esuk awan ganti wengi. Wah, goyangannya ya iso podo kok ya. Apa ya, Duk? Namanya juga istri angkat. Konya
Lakon podang kuning sampun dipun ngaturaken gunging panuwun, Mbak. Mbak Dila, Mbak Umi katuran pinarak lenggah malih. Oke. Ah kaya mimilan minduna. Karana ngaring ketoprak kaya semangkin karo priatin.